Assalamualaikum, wah ayo malah aku dolan ning Toban takjak mangan seafood sing regane murah meriah. Regane cuma 15.000 sak kresek. Wah, iki jenenge bakulan apa sedako tok Pak. Iki lokasine ana ning Toban wo. Seafood saus padang pinggir jalan kaki lima. Seafood nek kene dimasak pakai saus padang wo. Rasanya jangan mantap. Di samping karang di sini juga ada udang laut ya, pokoknya jan mantap. 3 jam iso ngantekno sak kuintal nek kene. Jen beo yo ngalang-alai restoran malah entek. Mulai buka Mariasar sampai entek wo. Jen mantep ten rasane saus padang. Regane 15.000, rasane mantap. Yo wis, top markotop. Ayo wong Tuban sapa sing tau jajan ndek kene absen?